Ta ki. Zaman saiki ki akeh wong wedok sing mandang. Barang wae ngopo, Lis? Wong wedok iki nganu salah kok. Dadi sik lanang wae. Bu Sudir kendel riyen. Wong wedok ki mandang fisik. Lho kok iso? Iso nih. Lho tenah aku ora gelem repean. Wah. Sembah nuwun. Sangkre wis siahene kuwi ora ana yoga sing jeneng yoga serius kuwi ora ana. Sedoting keleler ora sebae-bae. Diling dilang tak ding ding no kenonge. Wis sangkre siahene kuwi wis do ngantuk-ngantukan ya mula ya wajar ora yoja ora solo ya. Ngono kuwi kabeh. Semangat, kowe semangat bar gara-gara kowe ora nabuh apa-apa kene. Malah semplak-semplok kowe seneng semplok. Tak tembungke nek seneng genah senenge genti. Wah. Matur sembah nuwun, kula nuwun uluk salam kula nuwun wonten ing tlatah Kalurahan Karangduwet. Alhamdulillah Petruk sampun kaping kalih ditimbali sowan wonten ing Karangduwet palian mriki alhamdulillah ya namung rikala sepisan kula sowan mriki kula mayang mung dugi jam 2:15 nggih nyuwun pangapunten menawi sedaya menika kawontenan rikala semana kula ajeng nglampahi ujian sekolah niku ngangge komputer dadi matane kudu terkondisi. Nggih, kayak tur yo jaman semono yo kula kesel. Ning alhamdulillah dalu niki diparingi lancar, mboten wonten udan, mboten wonten laron, mboten wonten apa-napa. Nggih nek duyaga duting ceruwit ngono niku wajar. Apa dalange tek tek tung tek net. Meneng tung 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 tek tung tek. Ning sing ngono kuwi malah gayeng. Gayenge apa? Medun panggung iso cecenan. Yakin kuwi. Ngeyel-yelan. Ora aku mau ngajake halus ngene, ngajake ngene. Lah krunguku sampah. Ayo krungumu, karepmu. Nah, mila menika perlu sebuah komunikasi dan toleransi. Perlu komunikasi dan juga briefing kontek-kontekan. Dadi yoga penabuh kuwi ora entreng Pak Bu, dadi yo pancen kudu menguras tenaga dan pikiran tenan. Luwih-luwih dalang ki nek didelok kaya mung gambleh tok. Ning otak, lambe, pikiran, mata, tangan kiwa tengen, sikil kuwi kudu main. Mila nek ngasih ana wiyaga sing wani nyatut bayarane dalang ya berarti jan wis kebangetan tenan. Ayo sapa sing arep ngono kuwi meneh? Sapa kuwi?
Bima nyusul dobleh kaya. Eneng Bali Arjo kono ya alhamdulillah. Ayo wayange wis kodanan kabeh. Matur sembah nuwun. Kinotang-kotang tansah bisa lelatin rasa susila jaga bodoh urung. Tru. Awake dhewe gara-gara wong loro. Wong loro malah kepenak kok. Ha iya, ora ana sing ngrepoti. Ha iya. Wis ben Bakung rasa dipikir sik, dipikut karo ratu kae ora masalah. Ora masalah. Iya. Iki saiki gandeng Bagong iki sok nglembuki bojoku, bojone Bang tak anu genti. Oh iya. Syukur ora. Pembalasan. Ha iya. Evakuasi wis evakuasi weh pokoke ha iya to mulane untung bae kotake anti air dadi nek sing mayang Mas Juang aman aku bar wayangane kelire di kumbah nganggo wedi kok ayo wonge ora ana kok digarapi ya digarapi ora apa-apa. Iki akhirnya wis kaya iki setengah gara-gara ya wan iya. Aku mau ya karo mantau-mantau streaming ya. Wah jan mompior ikete. Mulane kuwi to reng. Ayo iki tembangan ngopo? Wingi ana pamundutan. Apa pamundutane? Ya wis ada deh. Iki kok pamundutan. Pamundutan wingi sing urung dipinangkane ana Dadi-ati. Boya. Aku tak ngedeke si sapa? Bojone Bagong men syukur ku nek bali. Saking dene kok senengane sok nganoni aku. Ha iya. Mulane mengko Bagong ki ora pisan ora pindho sok wis gawe wirang aku to. Ha iya ora masalah. Kala mangsa ya kudu dikapokke. Ha iya. PR. Oh iya. Pelok barang. Ha iya. Sapa sing kenanu? Ayo ana Dik Mega. Oh iya. Dewi Mega. Bene petuk Prastiwi. Dewi Mega Prastiwi ya. Nggih, Mas Ki Yusuf Ansor K. Kentir. Oh iya. Ya ora apa-apa. Ayo ngadeg. Oh, ijo meneng. Ayo ngadeg ben ketok lehmu ayu kowe kok ora. Les. Rasah disepoti. Ya wis. Napa kok ngaten niku? Ora apa-apa, Dik. Ya karo wong kentir kok. Ya ora ngono awake dhewe aja kasar-kasar ning panggung. Nggih mboten, Mas. Mundak ana sing baper ngono. Ya kamu baperan kok. Ayo aku nek karo kowe iki kudu halus ngono lho. Dadi kowe mau rene madang urung? Urung ki. Dereng. Ya engko nek apa mulih saka kene, kowe langsung ning omah apa dadak ning gone iki? Lah pripun? Aku ya langsung mulih to ya. Ora ya apik ngono ya. Lah ya pripun nek dadak ning gone iki sapa? Mbak Yanti, ora aku mung takon. Oh, ngoten. Langsung mulih. Iya. Oh ya nderekke ngati-ati. Ya nek nderekke kintil ning mburi no. Lah iya makane kowe. Awe iku sok nek wong lek Parjo ngremehke kowe. Njur aku apa? Iya. Niki kelajengan kemawon nggih, Mas. Heeh. Mbok yo mampir sik wedang-wedangan sik. Wis marem nek ngomong wedangan iki.
Lah apa nek wedangan nek liyane wedangan kepiye? Ya rene. Oh ya, jagongan ndak apa-apa. Ya. Dibawane, Dik. Dadi Yati, Dik. Ayo, Dik. Jenengan lek bawa. Jenengan lek bawa. Wah, iki iso aja. Lah piye ta? Iki iso aja kaya ngono. Kowe ngerti kakang nek ra iso bawa kok tenan. Mungkin lajengan kemawon. Nganggo bawa, Dik. Ya monggo, Dek. Oh iya, ya karepmu. Bawane, wah wis ora, kowe iki ya men marem sing ngersak. Nek ngono ki sik lanang dhisik. Nek anu ki sik lanang dhisik. Engko gelo aku ndhisik. Heeh. Kowe sik wae. Lah piye to ki? Jaman saiki ki akeh wong wedok sing mandang. Barang wae ngopo, Lis? Wong wedok iki nganu salah kok. Dadi sik lanang wae. Bu Sudir kendel riyen. Wong wedok ki mandang fisik. Lho kok iso? Iso nih. Lho tenah aku ora gelem repean. Wah. Ya ora apa-apa. Tak terima-ke. Minggu langsung damel SW. Apa? Mak jelek. Ya ora kan nih. Heeh, Semono kok majelek. Ayo, kakarane. Mau wis kok makane kelajengan kemawon. Kok lajengan piye to? Lah piye? Pindho Kowe ya kangen apa? sapa to Mas kok ana jerawat sak gedhuwene. Ayo kowe kuwi nek iki ayo gara-gara kowe. Ara. Lah kan wis ketemu. Lah ketemu nek ora ngapa-ngapa. Lho, lah arep napa ya, An? Ya ngapa to ngapa jagongan. Ah ketemu ning wayangan tok ngene iki kok ya kapan le jagongan ngono lho. Mbok yo ngeki wektu ora. Pamintaku ngono kae lho. Heeh. Bawa Setia Tunggu ora apa-apa. Tengane kok gawe nganu dhewe piye ta? Ya sagelem. Yo karepku. Arep Pamintaku ni masih tasih. Ngono kae lho. Atot runtut. Tansah. Kok ora sambung. Arang peloke beda kok ya rek kowe ora. Wis terusno wae yuk. piye ta? Wis terusno wae. Ya wis jenengan riyen. Apa? Jare kan ora nggo bawa ya wis ora nggo bawa wae ya. Yo goleki. Nuruk banyak. Ising kaya Bang
ndak dina kok saya lemu iki. Nah iya bahagia. Oh iya. Iya ta? Sapa sing marai kowe bahagia? Ayo kayak tunjung wae terus aja. Ya jenengan niku. Oh ya. Ya iya. Ora apa. Ya. Nah aku etol wae nganti kaya ora ana sing gelem karo aku. Oke. Weh kanjur kaya ngono. Ora aku ya main guyon. Engko ndak baper engko tekan ngomah terus WA. Piye? Ya kuwi. WA-ne piye? Ya sakarepmu. Ya tapi bola-bali ya Ki Yusuf. Aku ki seneng gawe rusuh. Mergo kan wong kan ana beberapa kan manusia itu terbuat dari tanah. Ada beberapa tipe-tipe tanah. Sampean terbuat dari tanah? Longsor. Mergane aku seneng gawe rusuh. Oke. Aku seneng isro. Nah, aku berarti terbuat dari tanah sengketa. Kok iso ngelek napa? Apa itu? Emosimu meledak-ledak ya. Nek kaya Mas Sulis, Mas Roni ngono kuwi terbuat dari tanah kuburan. Mergane Lah napa? diwedeni wong akeh. Oh iya, bener leres. Bener. Nah. Kayak tak yo gur pawakane to. Nek Mbak Niken. Nek kowe nek kowe terbuat dari lendut. Lendut? Lek napa? Kok iso? Lah lendut kan arep dibentuk kepiye wae iso. Oh ngono. Rina wangi hati-hati prasaja alas batini Ya. Sampun katur Kidalang. Ya. Yusuf kah? Heeh. Matur nuwun Dik Dewi Megape. Iya. Matur nuwun Dik. Wis ya ora apa-apa. Ayo. Wis saiki arep ngopo? Ayo neruske tetembangan kegendingan. Mbok ya. Iki karang golek karsi nyetel siter jebule. Tak kira ana telepon mlebu. Iki mau ya ana request sing mlebu ning aku. Oh ya dipinangkani. Heeh. Wong iki mlebune ning WA. Oh ya. Saya tak golekane. Iki Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bengi iki manyang no palian. Anu nggih. Nggih, salam kagem Mbak Liliawati sing penting do sehat untuk pengrawit presiden. Gak bisa saya sebutkan satu-satu sing sehat waras untuk semuanya. Amin. Saking Mbah Sumar. Oh iya. Kabeh selamat. Ah iya. Matur nuwun. Iki njaluk apa? Iki njaluk langgam ngenteni. Oh iya. Mbah Sumar. Heeh. Kudu Mbah Sumar nglebak. Oh iya. Mbah Sumar perebutan. Heeh. Iki kudu dipinangkani. Oh iya. Sugeng dalu Mas Das, sudah selalu antar gini kula saking Andre Suruh Lanang berkah kagem sayanipun nyuwun podang kuning. Wong nggih. Iya. Iki men minangkani podang kuning sapa? Panjenengane Mbak Yuku sing bagus dheweke, sing ayu dhewe. Mbak Yuku sing ayu dhewe sak apa? Sak SMA 2 pelayan. Wo. Lah kok iso? Lah SMA 2 pelayan ki lenang kabeh kaya. Ora ana sing ayu. Lah iya ta. Ayo, Mbak. Mbak Marwiyanti. Ya ya. Kapurih Jumena. Oh iya.
Ayo iki yo. Iya. Yo, Butarni. Iya, jumeneng Butarni. Iya. Ora sida Mbak Yanti. Iki genti sing saka kono. Iya. Ya iya mulane kuwi. Ayo Butarni, jumeneng Butarni. Ayo Butarni. Ki ayo iki lho. Iki lho 50.000 iki lho. Ayo Butarni men. Alah Bu, wah mbok yo mbok men Pak Ipong ki semangat. Ayo ya. Iki mbok rupa ora mangkat dadi. Sampean kudu ngenteni Bu Yatira. Iya. Ayo, ben wong tua tak deg-dege. Iya. Aku ndek fotone. Foto apa? Ayo kuwi kok tak dudohi ning kono. Oh iya. Dalang ki nek rusuh ya ngono kuwi sok. Kok kandhane aku. Syukur ora. Kandhane aku ki terbuat dari tanah longsor. 50 endi? Ha iki. Kedah mriki kudu rene ngono. Diolor sik. Heeh. Wah, jan wis ora. Sinden ki ya rusuh kok iki ya. Lah diwarai kok. Yo, jare tergantung lawane ngono kae. Ha iya. Ana podang kuring, Bu. Sampeyan kan senengane sing sak podang-podang ngono kuwi. Iya. Wah, Pak Pardi ki warak dihibur kok senane longsang langsung. Sabar kok. Wah, ngapa? Aku truk ngapa? Wah, kowe nek ngerti Pak Dwi Pardi kuwi ngapa? Le ngalem Butarni nek pas ora mayang. Iya. Sapa kuwi? Mas Pardi kuwi. Ora apa-apa nek mengalem nggih. Ngira ora ngrasani elek. Wah, lha kuwi ngalem duwe niat tertentu e. Apa iya? Heeh. Ya syukur nek ndek niat. Nek wis ra ndek niat ki jenenge ra sehat. Heeh, mulane kuwi. Heeh, ayo dibawani Bu. Iki isih jam 2 santai wae, rampunge 4:30. Iya. Pamundutan saka kene. Karang aku mayang rene dhisik iki rampunge jam 2 kok ya dadi. Ngapa Wi iki? Nadyan, apa iki minggune legi poang paingan paing kok bendina. Nadyan bujur temong peksi. Wah. Pripun Pak RT? Aku Abra Pak RT langsung senyum-senyum. Angger ramune kakak ngono lho. Alus manis. Torembrak hati. Nah ya iki gul-guling Ansor Laras. Lah iya to mulane kuwi. Goleki si podang jenar Ping kono iba bunga henga di
bah klebon kewan nyanding bisa dadi ayo lek ya ayo esok awan langsung seragen ning saka celuk ya esok awan ning iya Halo, Pak Aja ngece.
Nggih Mbok De, monggo gek lenggah. Alon-alon. Dipadosi tekene wau teng pundi? Aku ya mengguyon. Ha iya. Konjur pangapunten kula mboten saged. Ora. Nah iya, apa neh iki le? Wah iki aku kangen banget. Apa? Bulia. Oh iya, aku wis ya. Suarane lho ora kok. Wah wis ora. Wah ya. Iki lho. Bulia ngopo? Iki suwe ora tau ngrungokne kutut nanggunge Bulia. Oh ya. Ben di saiki wilujeng ambal warsa Bulia mugi-mugi pinaringan sehat rezeki ingkang lancar panjang yuswa. Nggih, amin matur suwun donganipun Mas Da. Nggih, ingkang kaping pinten? Nembe kaping 18 taun. Wah. Nika lare beling nika. Iya, wah kagem hadiah ulang tahun panjenengan. Kula aturi nembang apa kutut manggung komplit sak bawane. Oh iya. Yo ben Niki jenenge mboten hadiah. nek kaya nek outbound ke kamu saya beri hadiah karena kamu telah melanggar peraturan. Hadiah apa? Push up ping 10. Ha, niki tuh seringan niki menyewanten. Iya, mangga di kutut manggung sekalian bawanipun. Ya. Wah, apa kae? Slendro napa pelok ya Mas Da? Slendro mawon. Slendro. Kajenge nglendi. Ya. Nah iya, nglenyer Dimas ya. Sinden ki saya wengi saya nglendi. Ya, kena angin iki. Nah iya, saya esuk. Saya nek wis esuk puret. Lah iya. Ya, mangga Bulia. Ayo Mas Sulis. Kiwari arep mbecekke Sarira. Oh iya. Ayo kiprah. Paraku Ayo karang kene arep nang kamar mandi ngono ki kiprah Prabu Kulana Sewandana. Iya. Mun
Karek-karek. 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 Piye Mas Sulis? Mangga. Ala mangga mangga. Mangga. Midanget kangsa Kulimen nyelep wae. Nyelep. Astagfirullahaladzim Mas Sulis. Pramitra kang minulya Kuwi sugeng rawuhipun Masda. aja aku to. Sinten? Mas Sulis ge mawon. Oh, Mas Sulis. Gentenan Masda mawon. Wah, lha wong usaha ya kula pun bola-bali di mangkake. Sore-sore nyalah bapak kutut manggung jaluk-jaluk Pakarana dhewe. Pakan ono. Wah, lek Karsi nuduhke filme anyar.
Jembar-jembar larine lambo-lambo elok yang Sekarang jam 3 kurang 6 menit. Oh iya, iki sing 6 menit arep nggo apa? Nggo ngapa-ngapa kan? Oh iya. Pokoke nek awake dhewe iki wong freelance, wong bebas ya. Iki gandeng isine wektu 6 menit iki dienggo lewung. Oh iya. Ben ayo. Ayo yo sindenku do ngadeg kabeh ayo yo. Ayo. Iki kabeh. Iya. Lewung dijathilke, apa ya? Nggih nderekaken Mas, matur sembah nuwun. Wilujeng rahayu. Nggih nderekaken. Nggih. Sekarang kari dhewe iki wis gedho Bali. Ah iya. Ayo ana lewung, apa ya? Ayo pol dibukani. Yo. Ayo wek ngatur wek. As yo Turangga muda piak yo as ayo awas uyuan
sabda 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 Pandita Raja. Waheha Waheha Terima kasih. Ayo sindenku gek dolinggo ayo gek dolinggo. Ayo sowan Bapak Truk. Iya, kae Ndara Janaka karo sinuwun Ndarawati arep budal ayo diderekke. Mbok yo ayo. Tunjung tratepang Yanira kang para prajurit lamun bisa samya angu lata katinguni caritane andeli rosang Prabu sasra pawing mas mati aran patih Wanda lelabuhan nipun tan kinelong triprakara guna kaya uruning kang tenan tapi nuhoni
nuwun nitah utama Petro nun bakal lumaku menyang endi anggone awake dhewe bakal mlaku anggo kirangan go ya wah jan wis cundel apa apike pencar mawon aja nek misah iki mengko malah ora prayoga dadiane keparengipun iki ana dalan ngiwa karo nengen iki apike sing dituju sing endi nek sing baik-baik niku sing tengen mesti baik nek nengen ku jedule negarane Prabu Marwiyanti dengkulmu mlocot Prabu Lokayanti ha nggih mengki jedule teng panggang mengki judule JJLS mengki jedule teng panggang kencana teng cerak JJLS Petro ora blawanan mboten kula niku sedih kaya wah jan wis ora iso nglucu gara-gara mau wis ya wis kanane. Ayo diterima-terimake kalang jeneng kelangan nadi kuwi pancen abot tenan. Lah nggih. Kelangan anggota keluarga niku jan menyakitkan tenan. Njur karepe ajeng pripun iki? Wis dituju. Not krenteke ngati lakuning suku. Iki mengko mbok menawa bakal iso nemu trontong-trontong selang pepadang Petro yat langeneng galang jana gelar pandam muncar yenon lir kekoneng surem sorotetan padang ing pun kula dhereaken mawon nggo kula kanthi niki sing nengen niki mawon sing belok kanan niki mengke terus mengki nek mbok menawa ana wong sing iso takoni iya mbok menawa ana wong sing iso takoni mawon ten pundi dunungipun Prabu nggih menika pun Prabu Lokayanti negarane ayo Petro Rasaswa ayo tak dereke ha nggih monggo sinuwun Suli kondo ing ajeng kala wau Sang Kilurah Bagong ingkang kapikut dening Sang Prabu Lokayanti kacape mangke rumaos lara sakit saindenging badan awit Sang Kilurah Bagong den kunjara sanes kawujuding pakunjaran ingkang limrah nanging Sang Kilurah Bagong dipun cemplungaken madyaning jimbeng wadah toya utawi sinebat winastan Drim sambat-sambat Sang Kilurah Bagong
Yo ngotek sesak kaya ngene. Wah. Ora iso obah awak lumpuh kabehne. Dewa tulungono. Kedadak rawuhipun Sang Hyang Kaneka Putra. Merahina semobang Hyang Aruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanekara sageter kene donganing kung ler wuwu sing pine panca pepetok ing ayamana manguhing bakakan wah sapa ki jroning aku dicemplungke nang dream ana wong sing ngrangkul aku ning ora krasa wong sing dirangkul drime ora ketok pisan wonge wah perkenceng waru doyong pak wong mbok bolang kali codhe sapa sing gawe gondong blugudruk manyor-manyor hus kita aja ngawur-ngawur Bagong ulun kang prapta sapa ya kuwi ulun sapa Ulun Sang Hyang Kaneka Putra. Bathara Teka. Hus. Teka tenggal kita ora. Enten apa ulun kok rawuh teng mriki? Ulun nampa dawuh saka ngersaning Hyang Jagat Kirinata, Hyang Jagat Giri Pratingkah. Kinan ngluwari kelawan jeneng kita anggone dikunjara dening Prabu Lokayanti. Wah. Akhirnya ada harapan lagi setelah sekian lama wong iso ngempet lara nganti lara sing tak empet aku ora nganti iso ngrasakne apa-apa pukulun kula nyuwun pengayoman pukulun syukur alhamdulillah Gusti sing resnani wis ana dewa sing welas karo Panakawan Bagong marata kang saka kowe gandeng aku uga didhawuhi dening Hyang Adi Pramesti Bathara Guru supaya ngluwari kita saka pakunjaran kita sak kejaba saka kowe kita uga kinen mbedah negara ing panggang kencana iki sebabipun kados pundi Pukulun sebab wis tekan titi Wangsakara wis nekani Prabu Lokayanti kudu manjing ning alam kasuwargan lajeng kemarengipun negara iki bedahan. Kita kudu bedah negara lan kinen mboyong putri. Waduh. Putri anake lek wakijane kok. Waduh. Ateges putri kuwi Prameswari sing
njajari kalungguhane Nalendra ning Manggang Kencana iki. Lah sinten wanita yang harus tak boyong ning Karang Kadempel. Ya wis kita mengko bakal ngerti dhewe. Merga wong wedok kuwi sewijining putri kuwi uga dikunjara ana ing pakunjaran sak mburimu kuwi. Iki si daret di luari apa ora to ya nganti aku kepentut-pentut. Kesuwen ane wah jan wis. Wo lek moko ngedram teli. Sing tegel karo simbale aja wedi-wedi. Wis tak tumbaske cagak. Kita malah gene mana apa? Sak banjuripun kula kedah kados pundi? Kita kudu yakin ulun luwari bakal ulun luwari saka pakunjaran kita lan kita kudu bedah patenana Prabu Lokayanti nganggo pusaka sing bakal ulun paringake iki, Bagong. Meraina sumobang yang nyarono katinetrane nganggo rapuh ong sabdaning kogila renggane kara sageter kene tunganing gong lirwu sing bini panca pun kek mang luwari kita megang napas ngempet tambekan nggih sawise kita megang napas ulun bakal muja supaya nih pakunjaran kita ngawujud jimbeng utawa uga bisa diwastani dream bakal luar saka badan kita ya awak kita Bagong. Sabanjure kuwi kita bakal ulun paringi pusaka aran pring lonjor utawa bambu runcing kanggo kita bedah negara mboyong putri mateni kalawan Prabu Lokayanti. Mbah selak mbledhos wetenge. Iku sawake ora iso obah mung diruculin ayah. Kita toto Bagong megengo napas ulun bakal muja supaya nek kita enggal luar saka pakunjaran kita iki Bagong. Mawur mangawur purahan nganane ngaduret gong maguru kongso wangsa kita lihat sakeleme dhewe iki wis penyura aja diwalik nang enem sakelemku seger rasane wah pulih neh sik tak indakne wo normal ora ana tatu apa-apa digawe lumpuh alhamdulillah ora ana perubahan apa-apa apa to kemrusek kaya tikus matur sembah nuwun pukulun ya marang tadiake kita tampanane iki wujude pring lonjor utawa ngaran bambu runcing wah pun kemang diparingke kalih kula mawon kula ajeng membela kemerdekaan tampanane wae nggih kula tampi iki wah kok apik ngene ne jare pring aya kuwi pring diwai mata tumbak wah jan ya weh lincip jebule wah jan wis wah irungku sabanjuripun kula kedah-kedos pundi wis kita maju negara ing Manggang Kencana iki bedahan putrine Bayongen siap sendika dawuh sabanjure kita mateni kelawan Prabu Lokayanti kita kudu
nganggo pangagem utawa busanane Sang Prabu Lokayanti. Sebabipun ayo masa ya arep wujudmu kaya ngono arep mbayang putri. Oh nggih, paham. Kula kinen good looking, good reckoning, good attitude. Sagelem kita lek arep kita. Nyuwun pamit tambang pastu. Ngati-ati, Bang. Alemah Nora. Weh, ngapur ora. Pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenane wadana remuremu kalingan ngangrangan sang tya Pati wonten jauh sakploke patihku sing dhisik mati ora ya kadangku dhewe ya kuwi patih Yayi Jayalengkara sira patih Wasesa Praja ndak awe ana ing kene nggih keparengipun kados pundi Drupadi wis tak kunjara mung karek ngenteni wahyaning mangsa kala wong sing arep nebus Drupadi mrene mergo panakawane wis tak kunjara si Bagong wis tak kunjara usik kowe dolanan senar trek mboten sanes kula wah edan sapa kae mboten mangertosi amuk legane ati ayo ngejak apa kowe wi HP ku wi aku ora buka cakepan suluk wi tenan buta tenan aku malah kowe ya omong apa ayo Prabu Lokayanti aku kowe iso metu saka pakunjaranmu wis tak gawe lumpuh Latik kowe iso metu saka pakunjaranmu wis rasa kakean cangkem anane ning kene kowe kudu mati. Ayo kowe bareng. Ayo kowe. Patih sapa kowe? Patih Wasesa Praja ayo. Aku ora nrimake patine ratu Gustiku. Kowe ora trima? Ora trima. Syukur pinake sewu. Aku ya ora trima. Wedan, lah kok kowe ngawu gawar ngawur ya ben saking kene kowe. Ayo kowe gelem tunduk karo aku apa ora? Iki sandangane ratu Gustimu tak nggo. Kowe janji ra tunduk karo aku tak pateni kanggo. Iki apa ya jenenge mau? Nganggo pring lancar iki. Iki sih aku gelem ngabekti karo kowe. Woi! Nyembah.
aja dumah kowe aja nyawang kowe iki arep meng seplit nglalang inggih jenengmu sapa mau Patih Wasesa Praja tak ganti inggih sinten kowe melu aku tak jenenge Patih Bronjong Kewera nderek kemawon kersa paduka aku dadi Nalendra ning Panggang Kencana jejuluk Prabu Patokol Baworsari eling awas aja balik Patokol aja balik aja ku balik aja ngasih ku balik Patih Bronjong wonten dawuh ayo tudono panjenengan ingsun ana ngendi dununge pakundaraning cewek cantik sing dikunjung karo almarhum Prabu Lokayanti sendika dawuh monggo kula dherekaken ayo aja suwe-suwe Patih Bronjong mania linali saya katriya triyasmara marang risang katirate ratu-ratune wong cakra gambang kembang jaya kusuma asih mring kawula Patih Bronjong wonten dawuh nyekel kendang kowe inggih apa iki gunjarane wong wedok sing diculik karo Gustimu dhisik inggih leres menika sapa isine iki menika pun putri saking negari Ngamarta pun Dewi Wara Drupadi apa inggih pancen leres mekaten wah ora iso ditinggal diam pokoknya Prabu Patokol Baworsari kudu nyelametke marang Prameswari negara Ngamarta wah lara tenan memanesmu diweto tetedung lanang seniman sing putri natung seni baru Patih Bronjong wonten dawuh ora kothekan Patih ing senedya gandrung swijining wanita sing ana kunarepane Prabu Patokol Baworsari kudu ngati-ati Baworsari ngono tok wae ora usah nganggo patrokol bahaya mengko kasus sinuwun panjenengan sinten aduh aluse suarane wah Drupadi saya suwe kok kowe mundak lemu ning amane kok lemu kok manggon Drupadi manggon kados pundi Buyo Patih Bronjong wonten dawuh nengo sithik Patih inggih aja ganggu ingsun inggih mengko kita ulun golekke kirik-kirik wedok gandrungan genti Patih
Drupadi wonten dawuh. Negara iki wis tak jajah, negara iki wis tak bedah. Sengaja ora tak tambal mergo rening jadah. Aku didhawuhi dening para Jawata kinan bedah negara ing panggang kencana ngisi ing samudra iki lan boyong putri dumadakan kowe to Drupadi sing kudu tak boyong. Ayo tak boyong kowe tak pek garwa gelem apa ora Drupadi sorote pandam sumula madangi jroning pasarean sinuwun kula purun dipun dhawuh dening panjenengan watonipun kula dipun padosaken maru rumiyin kowe njaluk aku poligami ngono apa piye inggih leres ngasinggihan mekaten kasembadan Cahyo kasembadan banjur kowe njaluk nek pancen kowe ngakon aku golek dhewe genah nek aku golek dhewe mesti pilih aku apik ning mesti wengko kalah ayune lek arep olehku golek dhewe kowe ngarani apa ora Cahyo inggih kula kepengin dipun maru pripun kowe abdi ta kowe inggih sing ngakon dolanan Free Fire sapa kowe Sapa sing kudu tak rabi dhisik lagi aku mempoligami? Inggih mboten sanes. Putri ing negari Ngamarta inggih ing Jodipatipun Dewi Werkudara. Tak golekane. Patih Bronjong. Bronjong kuwe ra? Iki calon garwaku Yayi Lho kok merem kowe. Wonten dawuh patih goblok. Kados pundi sinuwun? Iki calon garwaku Yayi Drupadi. Kepengen dimaru luwih dhisik utawa ingsun kudu poligami. Lajeng sinten? Kowe kudu menyang sowan ning negara Ngamarta mboyong putri ya kuwi Dewi Werkudara. Kleru. Kleru. Kita kowe kudu mboyong Dewi Werkudara, aja kleru ning negara Ngamarta. Engko tekan Babarsari kowe engko. Awas. Mepe sing bener. Nyuwun pamit. Mangkata saiki. Malah plegak-plegu to kowe Patih. Kula sampun ngantuk. Wah, kowe nek ora tak nehi gawean, kowe ora teges kowe mangkat. Nyuwun pamit. Pripun? Ayo. Saurunge kowe tak rabene. Oke. Saru-saru wis ora sida ding aku tak ngetutke Patih Bronjong kuwe ra wae ora. Sinuwun lali Drupadi kudune kowe iki tak lebokke ning akik tulisane nggo naskah kowe tak lebokke ning nggo akikku kowe aku malah bablas ngendring wae
senengane kok ya sok kaya ngono. Mlebu ning akekku alon-alon inggih. Alon-alon awas. Kuwi kebayak apa sayakmu nyinceng. Sik dibenakke sik. Benakke kok tekan ngendi-endi wae. Wis kek ndelisep nang nggonake. Drupadi wonten dawuh. Bah, ora edan. Akeh dikopyok sak geleme dhewe. Ayo nang mbayang Werkudara ayo. Non. Iki ana dalang apa? Dalang sawang. Nggih donge melu. Oh, kowe ra ya kewali to? Nggih wis ben lah. Aku ki wis ora. Ana dalan cawang meneh, Petruk. Kula ya bingung. Kula ket mau pun golek endi kerat omahe Yanti iki ora ketemu-ketemu. Selak pengen digaweke teh. Gula batu. Monggo pacitane Yanti dhewe. Kowe ora edan lho kowe. Kowe njur aneh-aneh. Mboten. Wah, ora. Kisana nyuwun priksa kisana. Ora sampeyan. Iki sapa ana wujuding patih gagah pideksa. Kula pun patih Bronjong Kwera. Sampun gumujeng panjenengan menawi gumujeng ingkang ketingal namung wajanipun. Wajan ora. Patih Bronjong Kwera. Inggih. Ana wigati apa kowe methukke karo aku? Kula nedya nyuwun mriksa wonten pundi margi ingkang leres tumuju wonten negari Ngamarta. Lho wigatine apa? Kula nedya mboyong putri Ngamarta. Lho putri Ngamarta sapa? Mboten sanes kejawi inggih. Prameswari ing Jodipati pun Dewi Werkudara. Wah, edan. Menika sinten satriya gagah pideksa aku Werkudara teka kowe wani medokke Werkudara sapa sing kongkonan karo kowe Ratu Gusti kula pun Prabu Pathokol Bawarsari. Wah, ndi ratumu wis wani medokke karo Werkudara ora bakal gawe macan. Lho
wani midoke karo Barakudara keparat. Wah, nang ngendi jangkamu Budawan? Ana ratu sandhangane menika werna. Iki sapa iki? Iki sapa iki? Satriya Jodipati Raden Barakudara. Oh. Sayangku cintaku. Kowe sapa? Aku Prabu Pathokal Bawarsari. Ayo sayang. Ora ngira aku wis ketemu karo pujaan hatiku Dewi Werkudara. Ayo. Rabya karo pun Kakang Yayi. Weh. Ya niki wis wayahe. Ayo. Ayo Diajeng Werkudara. Ayo ladenana berantanipun Kakang si Yayi. Kudu gelem tak jawab. Wah, Edian. Kowe arep tak rabeni kok malah saja ingin membunuhku to sayang. Ayo sayangku cintaku. Bojoku sing ayu dhewe calon garwaku sing cantik banget. Ayo. Ayo sayangku, ayo. Rabi karo aku. Wah, edan. Werkudara kok nubruk kakange sak geleme dhewe. Aku wedi. Lho. Arjuna, Wonten dawuh. kakangmu ki ya gene. Kula piyambak mboten mangertosi. Sayangku mau pergi kemana? Sapa iki ana ratu? Ireng tetek. Tetek kaya butul. Ora ngawur kowe. Wah, edian. Angger mesem guyu untune mak pencerang putih. Liyane ireng klusem. Sing putih meng matane tok ketap. Kamu nggak boleh makan itu sayang, itu pedas. Liane kuwi. Aja maem kuwi gak boleh. Engko nek nanti kamu nek diare bahaya. Kene nggo aku wae. Ora edan to senengane. Kowe sapa Non Narendra Ireng? Teko kowe urung ngerti karo aku berarti cetha lehmu dadi ratu urung suwe. Lho. Ana apa kok kowe muni kaya ngono? Kowe muni kaya ngono sebabe apa?
Apa kok ngembe karo aku? Lah wong aku ki wong wis wong kondang, ora sombong nyombongke lehmu kondang kowe. Aku ya kondang padakne, seplit. Edan. Kok ngendel-ndelke. Ayo. Endi sing jeneng Dewi Werkudara? Sing jeneng Dewi Werkudara endi kanan mrene? Oh, lah jebul iki to sing marai Werkudara wedi. Werkudara. Gah. Wah, Lenang seneng Lenang. Aku dianggep wong wedok. Ora apa-apa diajeng Werkudara. Aku lan diajeng kuwi kaum pelangi. Mula aku kelawan diajeng kudu tansah njejegake katresnan. Asuti. Petro endi Petro? Napa? Juluki Jeliteng. Enten napa sinipun? Rene Petro? Nggih. Dos pundi? Pawe tepung karo nalendra mburimu kuwi. Iki sapa ana wong nyandang nganggo ketok nek wong kere. Ayo minggat. Ngreget-ngregeti pasor penglihatanku. Wis iki rada aneh iki sinuwun. Aneh piye? Sepatune kula ora pangling. Kowe ngopo mbiyaki sarungku? Lho. Iki sarung lehmu leh dek bodo wingi to. Kita aja ngawur. Ulun iki nalendra gong binethara. Wis ora rasane kene kok wis ganti sandangan wis ngono. Wis esuk rasah kakean perceka, rasah kakean cincong ya wis ngene. Wis pun kebuka. Cah edan ini iso-isone entuk sandangan. Ya oleh saka ngendi? Teng pasar klewer kathah. Bualene mrek cowok ndasmu. Ora. Bintangnya muser-muser. Kok iso kanane dadi kaya ngene? Drupadi sayang. Drupadi. Bakung-bakung ora eden. Aja sak geleme dhewe. Ayo keluar. Ayo. Apa kae? Yayi Ratu Wara Drupadi inggih Kaka Prabu Kakang Mbok. Iya Arjuna. Bagong. Nun. Iki aturna marang Gustimu Yayi Prabu Puntadewa. Siap. Ayo sayang. Melu Mas Puntadewa. Sayang jengkulmu. Malah aku dhewe. Kae tutna engko nek diculik neh. Drupadi iki. Werkudara. Kok endi wae? Berwisata malam. Pripun? Lurah Edan. Nggih. Diaturke Puntadewa.
putra saking kuda sakuru kula yana mutusa sang Sri barep ora ngono kuwi wah mengko kon ngopo sing tak goleki nang kene apa sing tak goleki para Sindara Werkudara edan iki goleki wah ngrekasake adine Drupadi iya kok sak geleme dhewe ora dirangkul aku tak mulih ning Werkudara nggih sapa ki mau aku gong aku ngapura Petroke Cahedan ora pun kene iki mang manunggal teng negare Ngamarta kula tak ngrampungi lakon iki ha iki lagi bener madange jagat tuh mung paning sapucak ing wukir marap babang sumirat kenong soroting surya mega lan gunung Hop. Pikir. Pripun? Aku biasane nang kono. Ah, mboten sak gendakan iki kula. Dareng apa kowe? Separo retan dirampungi. Ah, mengke riyen to ya. Jam 4 turu ngono kok. Nderek tepang Dik Yusuf. Saking Pak Darminto nyuwun jineman Mendes. Oh nggih. Oh nggih. Iki tenan iki lho iki. Transfer 300. Saking IKKPJ Wonje sembah nuwun. Wilujeng dalu Mas Dae, wilujeng dalu saking kula. Sapa iki kok dia sapa yo? Saking Mas Ngatiya Sembarang wong nggih. Nyuwun lali janjine ingkang Jaipong Mas Roni nggih. Sembah nuwun. Ayo. Nggih, matur sembah nuwun Gus. Ya. Niki kula ajeng iklan kaos. Niki rencang streaming beto kaos Gus. Iya. Sing dawa 80, sing cendhek 75. Niki variatif wernanipun ana jaket, ana kaos. Iya, lengan panjang dan pendek ada. Kula nggih ajeng sapa-sapa kagem para pamriksa
Ingkang sami nobar wonten dalemipun piyambak-piyambak mawi streaming. Yo. Ngapa kowe iki? Ora edan. Sastra Candruka sak gelem. Iki cara rampungan. Iya jana. Kula nggih salam-salam kagem keluarga besar SLTP 3 Nglipar. Yo Semar nggih. Ujian minggu-minggu ujian. Sugeng dalu Masda saking Andri Suru Lanang. Wo iki mau wis. Aku ki ngulur wektu men ke jam 4 ya. Kowe nek darak medhun dhisik medhungo. Sastra Sawer. Sugeng dalu Mbak Cangek. Oh iki wis mau. Kula Pak Supre Jeruk Sari nyuwun gending pepeling karo Gerajakan Banyuwangi. Oh nggih. Iki aku maca ki gur ngulur wektu iki do ngopo?